Bismillahirrahmanirrahim. Terus ini mulai bab-bab yang sangat kula senengi ini bab khas ulama. Terus kemarin kan diterangno apa fafaquru sa'atin khairun min ibadati sitina sana. Jadi mikir saat iku luwih apik timbang ibadah swidak tahun. Jadi nek kowe mikir rong saat berarti ibadah 120 tahun. Wis susuk timbang umurem napa? Umurem kan paling swidak luwih kena tepak. Oh. Nah itu mun dua terang nabe. Ini termasuk ayat-ayat utai dawe Ibnu Hajar al Asqalani sing sangat-sangat kula seneng. Kula wingi ampun matur. Kula wingi ampun matur dados saapi-api wong ahli ibadah iku tetep ana egoise. Iki mau misale dekne dalail itikaf ning masjid. Wis pokoke apik lah. Tetep ana egoise yaiku niat nang mati utawa setiap saat mati nang mlebu napa swarga. Ya wis ya apik ya saleh, piye-piye kepen mlebu swarga ya bukti saleh. Tapi aja mbok bandingno wong alim sing dekne mikir carane ngembangno Islam, carane ngitmai Islam, carane ngitmai wong Islam. Sehingga wong alim iku nak ibadah mikir sesaat iku luwih apik timbang ibadah wong apik itu swidak ta. Karena tadi misalnya ono cah cilik-cilik pewayan ning kampung wong alim mikir piye carane mereka roh sesuci. Akhirnya gawe pengajian atau gawe musola tinggal madrasah ele-elean. Saya bareng santri ini agak tenanan itu ora oleh. Kalau nak tenanan itu mesti terus di manajemen. Daftar kami ini nara daftar oleh sekolah bareng gue aneh. Tapi nak anu zaman ngono ben-benan kiamat nah. Tapi ajane kudune ra ngono. Maksudnya nak isih cilik iki pokoke ngaji, kadang ora, kadang ngaji. Tapi sementing kita iku gawe sarana no. Aja nolak wong. Mergo kowe engko nak kakean aturan, kowe kudune mikir, kowe nak kakean aturan, engko dadine nyulayani para nabi. Mergo nabi khase wa ma ana fitoridil mukminin, nabi ora oleh nolak wong mukmin. Nek kakean aturan mesti piye? Sing ngaji kudu daftar. Nah, daftar ora oleh ngaji. Dadi aneh nek cara ning agama. Nek cukuman ketinggi-tinggi sing ra jelas, sing jelas iku. Dadi agama iku ora usah aturan. Dan misalnya kepengen belajar tafsirnya kudu daftar. Bariku kudu hafal Quran 3 juz. Bariku bayar nyelesaikan administrasi. Gue rasa itu ngaji tafsir aku. Mereka dites barang. Malah lucu. Mulane kaya kampus-kampus gede iku ya apik, tapi sing sifate wis bakasane harga diri. Tapi nek sing pokok ngaji kaya kiai-kiai iku gak usah daftar. Pokoknya ngaji, apa sadar, apa sadar orang ngaji, ora usah dites, ora usah diunggahno, pokoknya ngaji. Nah, wong mukmin iku kudu mikir iku. Mesti mikir iku sing dadi kampus-kampus gede ge monggo, iku karena jadi peradaban Islam sing luar biasa. Sing kultural ora usah mati. Kiai-kiai sing ora gelar, sing nganggur, sing ngajine tak kober iku harus digerakkan. Karena ini cara Islam sing on time, Islam sing setiap saat. Jajal mahasiswa, wape takok hukum yang ngenteni ana seminar. Ya kan ribet. Ada kiai kula sering teng pasar, sering didek wong Gus, badhe tangklet. Tapi tak sowan Gus, moh ribet nak sowan. Kene saiki mek ngadeg-ngadeg takok. Jukula niku iku Gus. Sing lanang mantu kula minggat suwi, jarene si megat. Iki jare anak kula megat jare ngomong dereng hukume piye? Hukume takokno sing tidak pegat tu wong lanang. Telepon megat tenan to ora? Sehingga kita tahu kalau bolak-balik tang kredit yang yes biasa lah yang masyarakat misalnya sing wedok sering tukaran karena sing lanang di Malaysia itu budi-budi sa Indonesia. Biasanya klaim sing wedok wis dipegat. Klaim sing lanang urung. Ya kita kalau seperti itu harus bilang saja at-tolak iku wilayah Yahud. Intinya dia hak pegat itu rak wong lanang. Ya tentu informasi dari cawe wedok mau enggak bisa kita dengar karena dia tidak pemilik tolak. Pemilik tolak adalah suami. Terus ketika suami itu potensinya agak sing nakal, zaman akhir wong lanang agak sing bledus. Maka menurut saya semua kiai dan ini diaplikasikan di KUA, menurut saya bagus KUA Indonesia. Itu kan dokon maca taklek. Mergo nak rada maca taklek, kita ini kebingungan saat sing lanang bledus gak jelas cenderungane. Ngerti-ngerti sing lanang ning Korea, ning Filipina, kadang ning Batam Ramuleh. Akhirnya kiai-kiai dhisik zaman Gus Wahid sampai sak terus iku gawe konsep KUA piye supaya nak wong lanang bladus
Iku wong wedok iku terceraikan karena baca taklek. Karena baca apa? Taklek. Baca taklek itu kan sihab yang nanti itu dulu yang desain ulama. Yang ini jadinya mikir, karena ulama itu mesti wali, karena dia ini sing mikir nasib wong akeh. Apalagi dulu. Dulu itu zaman Rongono Negoro. Itu biasa wong liwat pendatang ngono ya rapi, suruh wong men rapi. Kalau ditonggo tak takok rapi begitu, padahal wong biasa. Iku jadi dhisik rapi dhisik penak kodho mudin, kok ora pegatan yo kodho mudin ditulis mulai dhisik gitu ditulis. Tapi enggak sedetail sekarang. Artinya gini loh ya. Nah, nak Mbah Mun, nak santri, rai-rai santri mondok maksudnya santri tenan. Mbok nak sing santri kok sampean ngalongi rapati ana contone. Iku anggere santri ku ora oleh maca taklek. Jadi Mbah Mun ngene nak ngendikan tenggo. Santri ku biasanya iku nak latihan urip iku terus bingung. Anak bingung terus kadang luka mboning ndi ra jelas. Lah iku kadang nglangkai 6 wulan umum. Lah iku nak nganti maca taklek iku otomatis cerai. Jadi iku biasanya dari bangun kalau nak IP Pak niki santri kula nggih boten sama stalin nggih Pak nggih. Perkara mesti nak ilang. Tapi nak rai-rai wis bladus ngono. Wong pas akad nikah wis mripate jelalatan kon maca, perkarane maksudnya sing rapati potongan santri kon maca. Jadi iku wis dianggep pemanasan oh. Setiap saat ana masalah iku cerai. Karena kalau terang lah, kalau panjang fanatik fikih. Kalau niku belum pernah sinau selama sinau bab tolak sampai sekarang. Terus kitab yang paling kalau pakai pegangan ya tentu Mu'in ya. Mu'in yang disarai Tarsihul Mustafidin. Alawi bin Ahmad As-Segaf. Abdur Alawi ya. Ahmad bin Alawi. Niku pokoknya murid konco akrabe sing arangi Anatul Talibin. Terus kalau niku ada sarah Mu'in kali ya Anatul Talibin kalian Tarsihul Mustafidin. Sami-sami dikarang Habib. Niku detail sekali. Beliau mungkin marah besar ya, dan marahnya orang soleh tentu baik. Di Arab itu kan banyak orang istrinya banyak. Kemudian biasanya istri kedua ketiga ini kan ayu, tapi bikin masalah. Wong wayu kan biasanya wayu bonom. Iku bikin masalah ini. Sing lanang ngelepas iku rawani, mergo ben duwe cadangan. Orang lepas yo wedi ya mendiamu sing wedok. Ya biasanya iku lawalah, yo ora megat. Orang lepas. Naib ora tanggung jawab ora ono apa? Surate napa? Ora ono apa? Surat. Wis ngel-ngelo kiai yo ngel-ngelo wong akeh. Akhirnya ketika serodok tukaran sing wedok ya mesti sering matur kiai setempat kula niku dereng dipegat tapi mboten diurusi disebuti lapor KUA kawani ora ono apa? Surate. Lapor kiai apa ngamuk ora patuh oleh tapi kudu ngamuk. Padahal kudu ngamuk salah jenengan Mbak dirapi wong rai ngono kok gelem misale. Jadine boten ngoten ceng. Sembawa nang lanang mbelu wadus nang didi susu. Nah, kita ini mau menceraikan dengan secara agama ya tidak mungkin juga karena tadi tolak itu wilayatuz zaud. Maka menurut saya wong iku kudu matur nuwun ambek surat nikah ning Indonesia ana matur nuwun niku didesain para ulama. Jadi bikin taklek itu karena potensi itu ada. Dan kalau ada susah ngatur wong lanang susah karena tadi masuk ning perantauan wis katut wedokan kon ngelepas bojo pertama kadang ya buat siji kenangan. Wong lanang ya lucu. Wes lalillah iku eling kenangan gak kurang ajar to iki. Butuhe mau kenangan. Ora. Tapi tetep ora diurusi wis katut babon. Wah, serepot ngene wis. Kula nate ana kasus ra jelas ono. Cek telepon ning arep telepon ambek IP-ne ambek mertuane susun kula. Mboten Gus mboten kula pegat bojo kenangan asmane kok. Wis kok terlantar. Nara cocok wis pegat, nara cocok nak utawa balik rene dadi wong lanang sing apik. Ya enak aja, betul lanang apik ku abot pokoke ngaten riyen, maksudnya ngaten riyen iku pokoke dunya ben mlaku ngono, repot. Wah, repot ngono repot. Lha maksudnya ku awak dhewe iku mikir, menane cara kula
Kowe ora usah takok hukumnya terus piye, ora usah takok kiai setempatmu. Setiap daerah itu punya masalah sendiri-sendiri. Yang jelas cara kula bahwa ada bangun mawon. Nak umume wong iku kan potensi masalah. Iku kon maca taklek. Nak menawa ana apa-apa niku ben hakim mutusno gampang karena apa? Baca taklek. Kalau yang ditaklekkan tidak terjadi kan otomatis terjadi apa? Salah. Ya, otomatis terjadi apa? Salah. Dan bacanya juga harus benar-benar dijiwai di depan saksi bahwa ini memang benar-benar. Nah, kalau rai-rai misalnya ngawekno Gus, ngawekno soleh-soleh iki ora usah mbok waca. Karena dari bangun mau, latihan omah iku haki terus santri iku nak latihan omah kok tiba bojone terus hilang golek kancane apa. Lah niku kadang-kadang ngelangkai jumlah apa? Jeda tak lagi ku. Ya iku mestine nek diwaca kan mulai bojo hilang mergo memenuhi. Iya. Nah, biasanya coba demi. Jadi naib ya pinter, naib ya tangan pinter. Ini kan pendengar kiai ini nurut, karena kiai ini mulai, ayo bocok jadi. Aku lagi ayo, ayo sembrono. Lah ya maksudnya ini bagus nani mikir. Saya Alawi ini ku sing Ahmad bin Alawi atau Alawi bin Ahmad, sing aran Tarsihul Mustafidin. Itu beliau itu membuat bab sebanyak mungkin tentang khulu' utawa rafa. Utawa apa lah istilahnya Indonesia rafa ya. Misalnya kalau suaminya tidak mau menceraikan kan ngajukan dia mah di pengadilan. Itu babnya itu panjang sekali. Karena ya tadi di Yaman, di Arab itu kan banyak orang itu istri kedua, ketiga. Biasanya itu terus dosa enak emang. Ape ora dipegat sering dikeranyam istri pertama. Dipegat sing lanang itu tetap butuh mainan akeh lah kemana itu. Kalau dadi wong lanang ora usah isi di ngono kelakuane ngono sak donya kembar. Bedane wong Arab luwih jujur sewaya-waya wong Indonesia rapati jujur. Ya rapati wani, rapati jujur, rapati mampu akeh sebabe lah. Akhirnya itu pula yang mengilhami para kiai bikin talent di damel kata. Lalu kalau matur nuwun anda kitab Tarsihul Mustafidin. Karena itu cara ulama untuk mengimplementasikan apa yang dikatakan Allah Subhanahu wa taala didakwakan fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqah. Jika kamu istrinya banyak, maksudnya banyak itu lebih dari satu, maka potensinya kan tadi istri pertama atau yang kedua atau siapa saja itu kat potensi mbok mbarno koyok barang gantung fatadharuha kal mu'allaqah. Istri kamu itu nasibnya koyok barang gantungan. Lahia muzawwadah, tidak juga berstatus punya suami mergo terlantar. Walahia mutallaqah, tidak juga tertalak sehingga bisa menikahi orang lain. Lalu kurang ajar tenan wong lanang. Lane wajo tenan. Dadi Allah nak duka ning bab iku Allah duka sampai wala tattakhidhu ayatillahi huzwa. Iku kabeh ulama ijma ayatillah teng ayat niki niku maknane perempuan. Iku sing wae tolak tumunisa ngene-ngene terus ketika sudah apa wala tumsikuhunna dirarul lita tatu wa mayfal dalika faqad dolama nafsa terus wala tattakhidhu ayatil huzwa. Dadi urung tahu wong lanang urung tahu mek pangeran diarani ayate pangeran. Ning bab tolak ku pangeran mati-matian nak belok apa? Belok apa? Perempuan. Mesti pangeran niku secara hukum niku belok ku entek-entekan. Duka pangeran. Kula setuju mek pangeran. Kudu setuju hukume pangeran. Mesti wong lanang iki sing do ngaji aku ben do krungu, ben kurang ajare iku dikurangi. Senajan ora iso ilang wis bakat. Tapi wis dikurangi lah, dikurangi. Jadi Islam itu bela mati-matian. Maksudnya mati-matian itu tenanan. Maksudnya mati-matian. Ini bahasa Jawa. Allah oleh duka sampai ngurmati wong wedok disebut ayatillah istiqamah. Biasanya ayat Allah itu ya Quran, hadis. Iku wong wedok ning bab iki dawuh pangeran apa sebuti wala tumsikuhunna dirarul lita'tat. Kowe aja geman megang seorang istri, mau nggo alternatif, nggo cadangan. Akhirnya kowe tetep ngliwati batas. Wala tattakhidhu ayatil huzwa, kowe aja geman dolanan ayate pangeran. Wis kaya bayangno dadi wong lanang, wis kowe kabeh ora usah tersinggung biasa. Kan biasanya wong lanang rabi pertama seneng ya, biasa lah lagi payu rabi seneng. Engko nak sugih pola, ya polahe macam-macam.
Ana sing semacam-macam lah. Nah, biasanya nek bojo loro telu utawa ya mung siji tapi mulai seneng wong liya. Biasanya nak rodok saleh iku wayah rawani tapi seneng wong liya zina ya rawani. Iki to ngel-ngel wong padha ae. Mergo mulai gak nukokno pulsa sing wedok pertama malah nukokno wong liya utawa nyervis wong liya semacam-macam. Lho nek sing wong fasik malah rata pikir wong karuan fasik dihukum pangeran misale terus zina maling wis rata pikir wong karuan wong elek wis ben kena hukumane pangeran. Sing ngel-ngel wong sing saleh mergo mau ora dipikir saleh dipikir kurang ajar. Lho tak warai dadi berarti dadi ulama ben roh kena mikir. Dadi ulama iku abot. Mulane bener kowe ora usah daftar. Mergo abot dadi ulama iku abot. Kowe abot bang dadi pengurus NU abot dadi ulama. Ora kayak eskabar dadi ulama iku berat. Iku ora tau, kula nu mun niteni adate pangeran teng Quran kula niteni. Allah urung tau duka ngatur hukum sosial, kaya ngatur hukum sosial suami istri. Sampai duka tadi diantarane fatadzaruha kalmal. Pangeran dawuh fala tamilu kullal mal. Kowe nak seneng yo dielmoni lah. Mesti kan wong lanang kan ngono, misale katut babon. Wis lali mbek sing pertama. Tobe lali mbek sing elek, mbek sing gendut, pokoke ana sing dilaleni. Lah lucune nek kon megat gak gelem jare kenangan, gak kurang ajar apa? Kenangan. Wes. Akhirnya fatadzaruha kalma'ala kau perempuan ini seperti barang gantungan, tidak juga istri kamu, maknane tidak selayaknya istri karena tidak kamu rawat. Tidak juga terceraikan sehingga bisa nikah orang. Mulane Allah duka wes daripada ngono wes. Terusno fa'amsikuhunna atau memang ausarihunna bima'ruf atau memang kamu cerai. Mulane Allah nak duka ning bab nikah ku at-talaqu marratan. Wis kowe dipilihan mok loro tok urip. Fa imsakum bima'ruf aw tasrihum sing jelas ya nak rabi. Nak maslahat dia terus nak ora cerai. Mergo pangeran duka nak ana wong gak jelas. Mulane gara ana wong hubungan suami istri apa dibendem mesti rezekine angel terus bulet. Meskipun tak perlu tak pasutno stres mergo tapi wis rondok maksudnya ora usah dipasutno wis rondok. Iku mancen nyulayani Quran. Ke Quran kepingine bab iku jelas at-talaqu marratan fa imsakum bima'ruf au tasrihum bi ihsan. Terus pilihane mau loro tok, nak apik ya terusno, nak elek nang jelas pegat. Ya tapi tentu yang pegatan ya aja kok gampang. Bar sekian kemelaratan, sekian tragedi, terus bareng didelok ning gone dukun kok ketoke pancen ra cocok. Tanggale ra cocok. Mulai akhire kok padha surupe. Tapi yo alamat tuh. Cara wong Jawa kudu diruwat cemplungno kali apa ngono. Lah dicemplungno rahmate Allah ya ora iso padha kurang ajare. Iku apa sanging dukane iku fatadzaruha kal mu'allaqah. Kejogeman wong wedok mbok koyono barang gantungan. Kabeh mufasir la hiya muzawwajah wa la hiya mutallaqah. Ka diarani keceluk di bojo ya nyatane ra krumat. Diarani mutallaqah ora gelem megat. Akhire ra iso rabi wong li. Maka Sayyid ini Hayat Alawina ini gawe karangan mempermudah rafa. Cara Jawa iku rafa. Dibikinlah oleh ulama Indonesia berdasar kitab Tarsihul Mustafid ini bahwa rafa itu dipermudah. Yang akhirnya hak cerai itu diambil alih hakim. Ketika sing lanang kurang ajar. Karena kalau ndak ya kasihan. Mungkin kalau sering didolani naib-naib, pokoknya tak keidorongan supaya nak wong lanang ra jelas itu hak rafa itu dipermudah. Beberapa hakim agama sudah sering suan kalau tak dorong dipermudah. Karena memang Allah duka, enggak boleh seorang perempuan itu nasibnya fatadzaruha kal mu'allaqah kayak barang kan gantungan. Lah kowe nek ulama kan gak tahu mikir ngene. Quran mbok waca Yasin bin Maryopo, Waqiah bin Maryopo. Dadi Quran ning ngarepe wong saleh-saleh ra tau ngaji kan koyo jimat. Ha takokno wong saleh sak donya, nek ra Quran koyo jimat. Maca iki ben ngene tabarok ben 12 mungkar nakir, maca Waqiah ben bebas melarat. Maca iki ben. Ya itu baik. Tapi ra tahu mikir semangat Quran ngatur urip iku ra tahu. Beda mek ulama maca fatadzaruha kal mu'allaqah. Iya, wedok wae sing nasibe koyo barang kan gara-gara sing lanang ngene-ngene. Terus ulama sing alim-alim gawe bab rafa, gawe bab khulu, gawe bab sing dadi solusine umat. Wong saleh lakone ra ngarang ngono, wong abid-abid kelakone ra ngono. Pokoke masjid ibadah nang bus warga. Mulane ibadah ngene iki ora bandingane ulama mikir sak jam iku padha karo swidak tahun. Padahal sedina minimal mikir 6 jam itu 6 jam ping swidak tahun. Lah nak ping sak umurku. Terus ana wong abid nyanyi, wah sak kaduwen.
Cara makom wis apa? Ya tapi yang ibadah kan ora nggo saing-saingan. Cuma kalau ngomong gelo kula mon, gelo tenan kula. Ila yaumil kiamah kula gelo. Kaya wong maca Quran iku ngregani pangeran. Mosok pangeran nganti duka wala tattakhidhu ayatillahi huzwa. Jadi orang sing ini sekaligus tak maklumatkan ke seluruh wong sing ngaji kula. Aja geman dolanan wong wedok. Sik kowe dadi kiai. Maksudnya dolanan nak iya nak ora-ora sing jelas. Kowe dhewe pangeran wala tumsikuhunna diraran. Tak kowe geman imsak secara dirah. Allah duka malih tadi sampai wala tattakhidhu ayatillahi huzwa. Hukum-hukum sing terkait wong wedok iku ayat-ayate pangeran. Aku coba gawe guyonan. Nak iya nak ora-ora iku pokoke fatadzaruha kal mu'al. Aku iku sing di. Jadi jelas ya cara kula, tapi tetep wae nek ora mendesak kira usah pegatan. Siji ya kowe golek nek kangelan. Nomor loro iku ya abghadul halal ila at-thalaq. Sesuatu halal yang Allah enggak suka itu tolak. Tapi nak gitu ya bojomu bener-bener sumpah serapan arah kowe mutah-mutah. Utawa raimu iku terus koyo roh gerduwo. Wis piye meneh nek wis nganti ngono, kondisi ngono ya anggap ae sepanjang ya dek wong mukminah ora oleh rabi gerduwo saiki. Muang kalau ngomong ya semua atene wong tenan amit-amit tenan. Manggon angger ana sarang ngaos kula sing bocah-bocah tesih 6 umur nggih pokoke mutamat aliyah saged maca mungkin mesti tak jak mengkaji kitab Tarseh ning bab Rafa ambek Hulu. Karena kita harus cari sebanyak mungkin cara untuk perempuan keluar dari suaminya jika suaminya nakal. Nah, di Indonesia itu perangkat itu dibikin ulama. Ini termasuk sego taklek di KUA itu dulu yang bikin ulama. Anaknya bareng nglakoni sing untuk gaji, sajane sing gawe ku ulama. Nah, itu sing untuk apa? Gaji. Sing gawe taklek ku dise ulama, mergo serah kelakuan. Lho saiki wae cek ngono apalagi orang dulu kan kawin cerai kawin. Ya jadi penjaman ngerti dari hukumnya Allah yang terkait wong wedok iku Allah sampai seperti itu. Wa in aradtum mustibdala zawjin makana zawji wa ataitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu syai'a. Jadi hukum terkait itu tuh diulang-ulang. Tapi intinya kalau suwun aja sampai kita ngalami fatadzaruha kalmal. Nak seneng ya servis sing apik, nak wis ora seneng ya cuma nggih wae. Tapi aja jeman juga mempermudah tolak itu ya keliru.